kasih. Menika sampun kaparwakan or artis saking Paguyuban jadi Gajah yang Kudu Angga Jaya. Dalem menika Widyawati cacah wonten 23. Itu kabeh wah janting penuh semangat aku MC itu pokoknya. Nggih. Itu kabeh wis kabeh wis nuwun. Sedaya mboten saged lebih setunggal boko suci. Estinipun dalu menika mundi dawuh kalian panjenenganipun Bapak Tono Sakutra Kluwangsa nderek ngrengaken tasaguran wontenipun nggih lumantar saking Kang Putra. Alhamdulillah Kang Putra punika sampun wini sudah jadi karek gawean. Muga-muga kita dongaaken adicara dalu menika kangge kenging damel srana ngraketeng paseduluran ingkang anggenipun Paguyuban Seni Gajah saking Karangpatian ugi keluarga agung saking Bapak Tono Sakutra Kluwangsa sumrambahing masyarakat lingkungan mriki nggih. Dateng leben saking para tamu saking kru ingkang saking Pat Monso desa nggih boten saged kula miji setunggal fokus tunggal wilujeng rawuh sawetawis wilujeng lelenggahan ing mangke saged joget sinaran kalian kanca-kanca Paguyuban sing tayub seni gajah nanti kali tayub gagat tayub ya ora apa-apa Pak saking Yang Kudu Angga Jaya nggih. Mumpung gajah isih ning dhuwur sak ramban kas Mas Dadi kok oke yo sarana Pak. Nah sarana ini jenenge gajah-gajahan gajah kok endi? Lah mulane aku tak gawake jongki. Boleh Pak Tono saya tahu gak yang gajah apa ora sama coklek orang bayar dandanan sesuk. Ayo Mas Dadi. Rong gending wae rong lagu wae. Manut